jan wis wangi tenan kowe. Lah kok malah jejer adikku? Tak kumampleng kok. Bojone ku. Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo Ngeri. Bane yo ngeri tenan. Tapi ini kan diaturi munggah nganggo spot ala ceko. Wene nih. Ya tetep jumeneng ning ngono. Oh. Bok. Ya apa peno kabare nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar ah peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basahku. Oh iya. Yo, Malam ya apa? Tetap Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki mau perjalanane lah rada grontal-grontal. Oh, geruntal. Iya. Apa iku geruntal iku? Grontal. Artine apa? Artine geruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Wo, jeep ki sing rodone papat iku mburi enek gandolane iku. Kon lapo nek kono? Kon lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho engko mike dicekel rek. Lek nyekel mik yo ngangge aturan tata krama iki mik larang. Karo nggih nuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya Bos ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mbak Niken. Mbak Yumu apa piye kok Mbak? Selamat malam Dek Niken. Adikmu, Pak. Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam Yu. Masane kon direken cuyu ah, nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetok. Rene. Nyedek. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe Niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok-kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero Bos iki Mbak Niken kalau Bos. Kito ya apa to kito? Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Aku kenal Bos Mbak Niken to iki. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon joita itu. Iya. Aja lambemu mok cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon iku. Ngenyek ambek Niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku Gawane bayi, Bos. Dadi wong lanang iku sing meneng lho, Nah, meneng neterke Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah, warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku. Etek kaya dolanan to malahan kowe. Malah kaya pitik tas ngendok ngono, Bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. mrene Niken. Iya, Papa. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko panggonan. Inggih, Papa. Ini saya tadi masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya tidak bisa datang untuk waktu yang on time, Papa. Oh, gak apa-apa. Yang penting malam hari ini tetap bisa hadir. Alhamdulillah bisa meluangkan
Maafkan adik ya, Papa. Waktu. Kok maafkan adik gitu? Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa, Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wewengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? Program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat di desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur sehat selalu. Sehat selalu. Juga Itu Pak, tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga Oke. ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi, lah menika ingkang ngagem jilbab niku oh ibu-ibu ding pitutuk ding. Pak Edi pokoke ning kono lah, ning kono. Sakmenika Pak Pak Edi itu Edi. engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak metung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya masyarakat. Pak RW semuanya, terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon, ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Ya polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora Bos, aku ora copet. Pokoknya rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu, Lagu. karena ini sudah malam sekali. Kita harus meminit waktu. Waduh. Wih, gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Loh, kowe iki lho takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudeng. Lagu-lagu, kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Ah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D. Oh, D, dados. D iki dados. Oh dados. Lek C dados. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Gimana toh? Laki-laki di kudang iki kudu. Ya. Banyak kal tangane ke, apa piye ke, apa ngene ke, apa piye ke, apa Kuwale ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, baru ngene. bener. Nah, bae. Bejo ta kowe? Bejo, Bos. Rata rene, rata rene. Kamu Weh. sudah garap belum? Iki kan. Sudah iki la- kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar to? Baru Pak. Baru. Cocok ini yang baru. Masih Bejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru. Dusun. Oh ini desanya baru. Baru Rejo. Oh baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudangan lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo kapan neh yo? Angkot Oh. Kowe mau gawa HP ora? Sik Bos broyong lho.
bejo-bejane ngene iki sing ibot pengen dirangkul niken ra kesempatan. Malah ngrangkul sing ngibot burimu kowe lho. Njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klakli nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean Kok apa? ya Nduk? rasa sampean iki. Wah, iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu Papa? Manut penjiran sing halus dhisik jane. Sing Iya, halus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Kono ben mikir sik ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo, iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko jenengan nek kupu ning kono ki terus Iya. waduh kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Eh, Lah sini sing demek kowe kok ya. modus wi jenenge. Kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kenek tembang kekinian sing halus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kenek. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Sinden wae iki. Nggih. Heeh. Niki multi talent, Bos. Lek mun jelasne kaya Multi talent Mbak Niken iki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipake lho. Mas aku. Ya manut sampean dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no. Iki engko tetep halus iki, cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Jadi joget kok ngatuh dadi wong lanang kene. kaya ngenteni Kok malah nyakil to. Halus ya. langsirku Yuk. Nah, iki ngomong sik halus kowe lungguh sik wong. Golek sikilmu loro likaten, aku sing repot. Ya. Kledang kait Bukan juga. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu Kamu kok seharusnya. joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget dek situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi Radio ya masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok ki nyang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumah saku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Iya, ya penuh. penak. Oh, penuk to penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten Baru Rejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Oh, Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Bapak. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadule apa iku? Itu Jadule apa? iku? judule, Pak, judule. Eh? Judule. Oh judule apa kok jadule? Judule Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Tunggale ka lho. Betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Mau karek ngrungokne ya mesti cocok Wah, ngono, mesti Mas cocok aku. demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap apa lagi Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibut awet nom. Awet nom. Angger metu nggo wedak, metu nggo wedak. Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Iya. Ngene Nduk, nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lu engko cedheke papah kene. Kowe Iya. ngalih. Ampumu ngalih. Mas aku. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, ngge parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya.
Niken ki perhatian karo kowe le. Ini parfum waktu aku ke toilet habis mesti toiletnya tak kasih ini. Cuma itu gak apa-apa. Jadi nanti wajahnya wajah toilet malian bahasaku. Wes jan wis wangi tenan kowe. Cuma aku piye-piye rasane piye? Ora nimburi to, Pak. Aku terima kasih karo Niken wis diwehi paruku ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 to, Pak. Lho tuku sak semprotan ki lho 30.000. Duh, sak semprotan lho 1 juta. Oh 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lho. Lah iki 1 juta ki kondi rumah aku matematikaku rumah aku. Dadi bocah kok. Kene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi kene Putri jumeneng kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene iki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiang krisik. Tiang listrik apa? Kok tiang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiang krisik niki lho, Bos. Para warga krisik niki enten nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Di mong kosong. Wong mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh nek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga kanca-kanca saking Polsek Ura-Koramil Gandosari. Ya mbokmu jumeneng sik kaya ngapa? Disepoti Maluroji. Ya. Wong Putri lungguh apa jumeneng ning kono Niken lungguh ning kene kan yo disawang sedep. Lah kowe iki golek enggon kok ora bener iki lho. Nyapa kok ning kono? Kok malah nunggoni? Kok malah nunggoni kibot iki nyapa? Nyang apa kowe arep nglamar anake sing ibot wong wis rabi kok. Lah iya. Mau lamar. Apa arep ngamar sitoke? Curigaku malah sampean ngeser to karo Mas. Tak ngalih tak. Padha lanange. Kok lungguh ning kono ki nutupi Niken lho kowe. Tutupi Niken nek tuku kebaya iki larang-larang opo. Lampune engko ilang. Lampune ra ketok wi lho. Lampune engko ilang lek kowe lungguh ning Ya ning kono lho bener, ning kono lho. Monggo ingkang ngersakne ngunjuk. Mas aku ora cetha ketes kabeh iki lho. Buat warga masyarakat wonten wewengkon Gandosari, Gune Krisik, Mbarurejo, Sukorejo. Tasakuran iki bengi iki diaturi tetembangan manut sampean mbokmu apa kira-kira? Nah, sembarang. Denok mawon. Denok. Nggih. Oke. Lho nunggoni sing ibot neh kan nunggoni sing ibot. Temongi kok Asine wino ngincer denok. Itu denok ngincer sing ibot. Lah kok malah jejer adikku. Tak ngampleng kok. Wah. Ya wani. Ya wis tak jejer mbake ae. Lho. Wong wis ra ngambon-amboni kok ben. Wis wangi ya, wis wangi. Wangi toilet. Niken arep ngomong ning kene ngapek-ngapek iki wong pas disemprot berarti ya lagune Dina buat warga masyarakat mriki. Pokok didongake berkah ya, Ken. Warga ngendi kene iki Mbarurejo kene iki. Bojone kuwi. Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo buta. Alis iso kaya ngene ya, Mas. Ya ngono kuwi nang gone ta. Iki sampean tanem ya. Iki ngono senoman, Mbak. Apa? Pedol kae lho. Oh senomen kok sinoman. Snowman kok sinoman. Sinoman iki kanca-kanca muda. Yo lagune Sinomen. Apa Dena. Oke, ya. Wow. Buat warga masyarakat Kabupaten Gresik, Gandosari, ada tentangan dari Putri Sartono. Kamu jujur lagi.
Panjenengan ya ono jaman kelakone pinarak dhisik mbokmu. Iki mu tembange denok nyatane ya kepenak. Panjenengan jaman kelakone nduk Niken. Tembang saiki aku ngene iki aku bingung kok. Diarani iki jineman apa langgam ngono iki aku wis ora pati mudeng. Ning panjenengan ya kekinian. Pripun? Adaptasi karo Jandu. Jaman kaya. Jamong. Coba iki mau wis tak selingi karo mamahmu, cari aku tak kepingin sampean ngaturi tetembangan untuk wanci sesi limbukan iki. Ya, Pak. Apa kira-kira buat warga masyarakat Kita mriki? habiskan lagu yang kekinian. Kita harus mengikuti Jandu. zaman. Lah aku ki manut kono kok kono terus menggok kaya. Kita harus mengikuti seleranya Genset. Genset. gendeng. Oh, gendeng. Genset. Rudi gendeng. Rudi gareng deh. Coba tembangnya apa? Manut buat ibu-ibu. Wah, tepuk tangan buat ibu-ibu iki. Tepuk-tepuk. Lah ngono. Ngene iki lek ra seneng karo kabudayan, alah mbok luwung turu pakmu ya. Turu Leres. Mulane alhamdulillah ibu-ibu wonten Barurejo semangat. Tembangnya apa, Nduk? Excited ibu-ibu Excited. Ngerti ora apa? Excited wae. Excited kok. Excited angel, ilate angel nggih omong anu. Di setip Setting. Excited itu semangat. semangat. Iya. Beda karo expired, beda. Ada toh, Pak? Sing kulino diwehne aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluwarsa. Tapi jek enak, Bos. Lho, arep benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak ngono. Ini kan benakne ngene kok tanganmu ngene-ngene iki lho, nyang apa kowe iki? Wes aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki Belanda, anu Belanda. kambil digodhog lho. Ngantek elek. Digodhog nganti elek benyek ngene. Dadi lengo kuwi jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasun, juga panitia semuanya ya, Nduk Niken. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki Nggih. dadi berkah buat warga masyarakat yang Krisik sedayanipun. Nggih. Tolong Amin. kamu siapa namanya? Lawa. LW. Lawa iki generasine Lek Dul, Lawa. Oh. Dhek kiblate nglawak ki Lek Dul, ngono. Oh, gitu. Dadi mulakno lek dhek iki arep munggah nggo botol arepe bedhekan kates tak seneni. Katese wis ngembruki Pak Pris ndek ngenani sak yaene mlebu. Tak seneni. Wah, aku wis nyemoni. Wis pokok Pak Pris didongake sehat Nggih. ya. Mugi ndang pulih sehat walafiat. Heeh, kelingan bedhekan kates kelingan. Kula. Heeh, Nggih. tok ngono kae lho. Nggih, lah kelingan. Ya engko gara-gara bedhekan Heeh. katok. Ya aku melu lek kuwi. Mas aku kok arep mau sembah. Aku roh aku. Api-api nyembah berhala, Bos. Yo, Niken Salindri. Kita jajal dulu, Pak. Oke. Suarane ngeri tenan. Ngeri. Tibane yo ngeri tenan. Tapi ora apa-apa lho, Ndek. Awake dhewe kudu sabar lho, Cahayu, kudu ngono. Sekarang yo wong nyanyi iki butuh anu, Bos. Butuh ancang-ancang. Omongan karo Niken sapa kuwi Jovan kaya tombro to. Tolong dong. Ambilin minum. Oh iya. Ambilkan minum. Kowe karo Hei, cewek hei. kudu blater. Beli. Ganti. Beli yang baru, beli Yang baru. Ya. Heeh. No, aku asih tokno. Nano anakmu. Lha kuwi aku ora cocok. Panitia minta tolong ya akuannya ya. Koa. Ujuan. Nah, Oh, lah. nggih. Kula nyuwun tulung nggih. Ayo panitia. Kula nyuwun aqua. Oh. Nggih, aqua mawon. Kleru udu-uduno sing iki sing kae lho, Pak. Pak panitia kok ya. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih dengan sangat sungguh-sungguh. Heeh. Kepisah ben wanakara angin. Segoro angin. Kaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak
panitia. Goblokku isih sayang Menika judulnya Segoro Angin. Negara Pak. Negara angin. Negara angin yang dimaksud dengan Nganjuk. Soalnya lek ora tak pleset-pleset. Ngendi? Nganjuk. Nganjuk ngene sapa ta? Negara angin. Ku kono kota angin. Sanes negara angin. Kudu negara ya Ngastina. Negara ya Ngamarta. Negara Karangan Surabaya. Kok negara Karangan Surabaya. Menika nambahi menika saking Mas Iya. sampun dipun paringi Oh, request lagu lamunan. Oh, matur sembah nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Oh, saking panitia nggih. Nggih, menika wonten Pak Apane wis Panitia. sampun? Oh, nggih, nggih, nggih. Sampun. Sampun, Iki niki, Pak. karena malam hari ini terima kasih loh aku matur suwun loh. Nggih, Pak. Niki engko ketoke nganti goro-goro. Jadi Nggih, luar Pak. biasa karena bintang tamu usume limbuan, Pak. Untuk warga masyarakat Baru Rejo Khusus. malam hari ini penjelasannya nganti teko goro-goro. Gara-gara. Lek Nggih, lawa. Terima kasih, Pak. Lawa goro-goro ya ben ora ya ben ya lek kowe. Aku tukang ge gara-gara wisan. Nek ngono ini ngapunten nggih, engko niken ben ora kekeselen sampean pinarak dhisik. Nggih. Mengke lamunane teng goro-goro nggih, Pak. Mengke Ya. kersane penontonnya mboten kabur nggih. Nggih, Pak. Lek Oh, sakniki 500.000. Nggih. 650, 150 aku. Lho malah kowe golek beretan kok ya. Sak menika Lho Mas aku. Aduh. Nggih. Mengke kripik gedang, kripik telo ngoten nggih. Engko lamunane ben diaturke nika nggih. Heeh. jangan 50 dong, Pak. Enggak mau saya kalau 50. Kalau 50 mending enggak usah nggih, Pak ya. Saya Biar. kepae mau tompo tak tukokne aku rokok oleh loro. Oke apa diaturke saiki? Kesel no mboten? Boleh tapi Heeh. Lah apa panitia. dikancani, Pak, dikancani. Dikancani. Nek dikancani ya Nggih. Intan no, Intan. Dikancani kali Bu Sendur. Wae, Bu Sendur engko ora dadi lamunan dadine lamongan. Kene Intan kene karo Intan wong loro. Lagune lamunan lamunan arep dionekne kowe nguyuh oleh. Ning aja ning kene ning ngisor kono. Kulamu ning tasmu isih. Iki dhewe amen tonton no. Lawa ki amen assalamualaikum amen Mati. Niki. Terima kasih. Terima kasih Minal Rumiyin Niken Bapak. Salindri, juga Intan Putih Legowo. Nduk, ya. Terima kasih mawantu-wantu, marang penjaripun Pak Kasun, Pak Edi Santoso, juga Pak Lurah, Pak Wawan juga tidak lupa pengurus lahan, Pak Jani dan kawan-kawan panitia juga. Semuanya saja warga masyarakat. Perkara tetembangan kehujakan ku dibacuti nggon wanci gara-gara ya nduk. Sowan ngarsane ya kuwi Raden Joko Pitono tak dereke yung. Ulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.